wengi wae timbang kepuk kapuk yo. Yo dem-deman Yo. Pasal turah turu wae mendem asik. Yo. Iya. Petre mendem asik yo. Terus telepon sono yo. Yo tuku anak. Halo no, kowe ndi? Rene, tuku anak. Oke, aku melu kene titik kene aku tak tukonone. Oke. Kowe kok di? Oh, yo. Yo, salaman sik Bu. Wis endi kene titik? Yo ndak cukup cepet. Kurang klop Mumet iya. Ana campurane ora durungan-durungan ngono. Ora ono. Oke. Kak aku itu. Gerak terbagus sih, Bos. Anjay. Ya lapo melu? Pedun. Ikan. Arak 20.000. Hilang maneh mah. Sometre. Cangking wae penak ngene kok. Susah. Jangkrut. Iya yo rene. Iki lho yo jumbe yo. Penuh. Aduh. Nih, ngerti apa? Ora ono cewek mbok ngerti. Ih. Siapa ki? Aku. Nah. Nah. Wih, Enak. iki khusus Mas Bonyok sing akeh iki. Coba nih. Iki segendung tak entekno maneh. Nah, iki kudu salah. Piro iki? Senengmu. Digunung telu wanita e. Weh. Entek iki. Wis aku nak balik sih aku lah. Ya ono sik. Pe makani wedhus aku. Dhisik. Ya.
kasih aku semangat ya. Iya. Kowe kayamu mati. Bukit. Mat. Iya. Mat. Lah. Ngeluhi. Karena musuh ini. Masa, babi kau gede nih. Aku yuk. Aduh, kalau belum. Ya, Beb, ya. Ini biar tuh ngarep ya. Namanya ya. Ono Superman tora ini biar digurke ya. Ya. Kelinci ya. Takon iku 50 wegah. Jaluke 100 aku yo sakake tuku ngrani duit dia. Nah, ya. Ya mampu. Wes. Ya itu. Wes lah nak ben wae. Nek ya kelinci kecol. Hop. Ya, ya. Jual kelinci ini. Oh, man. Ini. Hop. Lu. Apaan TikTok freestyle ya kan freestyle ya kan ya beli Lu. kalau wong lapo ngono kuwi ya jenenge ya perani lapo dilapo Mabuk enak lho. Letri. Kok di duwe ae. Duwe. Dai, beli. Lapo jago wong turu ngene. Turu dasme menjam kok ngene iki. Dimake. Ya, sagel ayo. Omonganmu ora penak men. Tangi. Lu. Kalau kate bola mesti kalah kabeh nek ngene. Aduh, kita. Aduh. Mati ya. Kancamu ae. Lu. Kira pulang siji kancane ngejaki segel arek. Lumayan ki mung tak tes. Mas. Besi itu ngundang. Piye? Coba sini. Ayo. Mati ya kebiasaan. Balik. Los sampai awan.